Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa daman naf'a bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Ayat iki engko nerangno ciri-cirine wong ahli swarga. Kowe iki katut ta ora kok diukur awake dhewe-dhewe ya. Wasari ulan becik padha cepet-cepet sapa sira kabeh. Padha rikatan, padha berlomba-lomba, cepet-cepetan. Biwawin kelawan wawu wadunia lan tanpa wawu. Ila maghfiratin maring merkoleh pangapura. Ila maghfiratin maring merkoleh pangapura, ampunan. Mirabikum saking pangeran sira kabeh, wajan natin lan merkoleh swarga. Berlomba-lombalah kalian mendapatkan ampunan dan mendapatkan surga. Ardua kang utawi ambane jannah swarga. Ardua kang utawi ambane jannah iku as-samawatu. Iku kaya ambane pira-pira langit wal ardu lan bumi. Ai ka ardihima kaya ambane pira-pira langit lan bumi. Lawa salat lamun tetemu ihdahuma apa salah sijine langit lan bumi bil ukhra kelawan kang liya. Wal aradu tawi maknane ardu iku as-saatu maknane amba jembare. Surga itu luasnya seperti luasnya langit dan bumi. Palombo. Tinggo wong sak donya ya cukup. Idat kang den cawesake apa jannah untuk siapa surga yang sedemikian luas itu. Idat kang den cawesake apa jannah lil muttaqina keduwe pira-pira wong kang wedi Allah maring Gusti Allah. Surga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Orang-orang yang takut kepada Allah. Lah wong sing takut kepada Allah iku kaya apa? Orang-orang yang bi'amalit taati. Kelawan lakoni pira-pira taat. Lakoni taat-taat perintah-perintah Gusti Allah dilakoni. Watarkil ma'asi lan ninggal pira-pira dosa. Iki. Kepengin oleh swarga ya nglakoni taat, ninggalno dosa. Sifate al-muttaqin alladzina rupane wong akeh
Yungfikuna kang dermaake sapa alladzina membelajakan harta bendanya didermaake fi taatillah ing dalem kanggo taat maring Gusti Allah fi taatillah ing dalem kanggo taat marang Gusti Allah. Jadi harta bendane dibelanjakan untuk taat kepada Allah. Bisarai ing dalem nalika tingkah bungah, ing dalem nalika tingkah longgar, tingkah sugih. Wadharra lan ing dalem nalika tingkah melarat. Dene taat maring Gusti Allah membelanjakan harta bendanya untuk taat kepada Allah baik dalam keadaan sugih maupun dalam keadaan melarat. Ayil yusri tegese gampange rizki. Sarok maknane rizkine gampang. Wal usri lan angele rizki. Rizkine angel. Duwike pas-pasan. Nandur pari wae delalai dipangan tongkro. Jadi mangsa paceklik, mangsa sulit tidak merubah keimanane seseorang sing takwa, tetep dheweke napa yungfikuna fi taatillah mendermakan harta bendane kanggo taat maring Gusti. Wal kazimina lan pira-pira wong kang padha ngempet menahan. Ngempet iku menahan. Sekira orang nganti nglakoni, kowe tau ngempet ngising. Nate. Ya iku. Ngempet nguyah, ngempet ngentut. Ngerti nak entute kucing kancane kuwatir nak do ngamuk kabeh di empet. Lawayu tuk-tuk ape ring ndi. Mengeluarkan gas beracun. Nek nggone water class. Wal kazimina lan pira-pira wong kang ngempet, wong kang menahan al-ghaidha ing muring-muring. Dadi termasuk ciri-cirine wong ahli swarga iku ora ngamukan. Iki sing gawene ngamukan karo kancane lho ya. Ngamukan karo ibune. Sangu ora teka-teka Ayo iki. Ngamukan angel mlebu swarga. Bapak nak ngamukan mlebu swarga engko balane ditukari kabeh ya. Nggih. Iki sing ngamukan. Ono. Sangu urung teka ya kudu sabar. Nek ape ngamuk eling, wong ngamukan iki ora ahli swarga. Ono. Engko swarga iku nggone wong bahagia. Ngamukan dipenging mlebu. Aja kowe ora ijo ngamukan kok wong sak swarga muk tukari kabeh. Wal kaziminal ghaidha termasuk ciri-cirine wong ahli swarga iku menahan emosi, ora mangkelan, ora gonduan. Wal kazimina lan pira-pira wong kang padha ngempet menahan al-ghaidha ing muring-muring. Al-kafina tegese pira-pira wong kang nyegah an imdaihi saking keleksanakake muring-muring ma'al kudrati ing dalem sertane kuwasa. Upama muring-muring dekne ya iso, tapi ditahan. Gonduke nang ngempet kanggone ati nganti tekan bun-bunan. Tapi ora ditumpahkan. Wong iki sing akeh muring-muringan apa menahan muring-muring? Muring-muringan wong bal saduk ana wasite we gelutan ya. Ana. Iki kudu eling. Kawit saiki kudu melatih apa? Wal kadhiminal ghaidha. Napa? Menahan emosi. Iki termasuk ciri-cirine wong sing ahli swarga. Wal afina
Lan pira-pira wong kang padha ngapura, pemaaf. Termasuk ciri-cirine wong ahli swarga meneh pemaaf. Pemaaf sebalike pendendam. Ngono. Nginting apa nginting kuadrat. Nginting. Wal afina. Lan pira-pira wong kang ngapura anin nasi saking pira-pira manusa. Pemaaf. Nggih, pemaaf. Kalau ada orang bersalah dimaafkan. Miman saking wong dolama kang nganiaya sapa manhum ing al-afina. Dingapa dinganiaya wong dingapura. Ki. Ayat tarikina tegese pira-pira wong kang ninggal ukubatahu ing bales man. Disalahi ora diwales tapi dingapura. Ki ciri-cirine wong ahli swarga mau. Nomor 1 al-muttaqin. Mendermakan harta benda untuk taat kepada Allah dalam keadaan kaya maupun dalam keadaan fakir. Sing nomor 3 wal kaziminal ghaidha, menahan emosi, ora gondukan. Ora gondukan, ora dikit-dikit marah. Ana wong sing dikit-dikit marah. Ana. Kena wong marah-marah karo wong ramah-ramah seneng ndi? Seneng ramah-ramah. Tapi secara pribadi iki karakter marah-marah apa? Ramah marah ya separo berarti separo ning swarga separo mateng separo tak ngono ya. Ono. Iya, berarti wong gondukan iku ora kena. Apa meneh gonduk karo wong tuwa lorone. Apa meneh gonduk karo gurune. Ini ning kene wal kaziminal ghaidha. Ahli swarga itu orang-orang yang mampu menahan emosi. Apa meneh ke besok dadi guru TK kok ngamukan rong dina murid tembablas wa tamat kalimatu rabbika sidqa wa adla ngono langsung sadaqallahul guru TK iki ya kudu sabar. Rata-rata wong wedok iki kan akeh mulang TPQ, mulang TK rata-rata wong wedok sing penyabar. Kira-kira wong lanang ya swambleki ya terus sadaqallahul azim. Ono. Wong wedok iki rasa sayange tinggi. Omeneh guru PAUD, Bu guru pipis. Kira-kira kok sing mulang wong lanang. Kono mangkat dhewe. Oh, no. Guru wedok ya digendang. Ayo nang. Tonton. Bu guru gembel. Iki sing pernah eling ya. Nalika TK gembel eling gurune, menguji kesabaran. Nah, kepengin menguji kesabaran mulango bocah TK utawa PAUD. Mulang cah aliyah penak sewengap meneh kabur kabeh wedi. Ya mulang cah PAUD disengap ya klenger donggon. Ono. Sing nomor 4 pemaaf. Apa? Pemaaf. Apa pemaaf itu? Murah hati, nggih. Murah hati, pemaaf. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu sifatnya pemaaf. Nanti ana dhisik nalika perang Uhud, Sayyidina Hamzah iku pamane Kanjeng Nabi. Pamane Kanjeng Nabi ku ya ana sing Islam, ana sing
Mboten Islam. Sing mboten Islam niki termasuk Abu Lahab. Sing Islam ya kathah ana Abbas, Abu Thalib, Hamzah ya. Iki sing Islam. Sayyidina Hamzah iku termasuk pendekare sahabat. Perang Uhud dipateni jenenge Wahsy. Budak kanggone Habasyah. Kanggone ndi? Habasyah. Iku nek nggone Riyadhus Shalihin iku hadise iku nganti ditobrol-tobrol iku 80 tobrolan. Dadi ya kaya dicincang ngono. Ana budak wedok jenenge Hindun. Jikuk peso dodone Sayyidina Hamzah dibelah. Dijikuk jantunge. Jantunge dipamah karo Hindun. Jantunge Sayyidina Hamzah. Lho delalah bar kedadian iku Wahsy karo Hindun iku masuk Islam. Cara kuwe no ndak ben nek neraka ae aja Islam ndak ngono Tapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diterima masuk Islam. Tapi dipenging sering-sering ngetok nek ngarepe Kanjeng Nabi sebagai Kanjeng Nabi nak roh wong loro iku eling pamane Sayyidina Hamzah. Lho iku nek nggone hikmahe gene wong loro iki kok akhire masuk Islam. Iki termasuk hikmahe aja sampe jasade Sayyidina Hamzah iki ana sing katut nek nggone neraka. Tapi kowe ya aja anut engko terus aku mau cegat ning dalan mu. Utawa ana wong sing masyhur dadi wali mu cegat ning dalan terus mu pamah-pamah jantunge. Wah ya iso dadi apa malah kedlarung iku. Nggone penjara seumur hidup. Ana. Iki Kanjeng Nabi. Sapa sing sifate pemaaf? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Lah nek wong biasa ya ana sing pemaaf, ana sing mboten. Tapi sing apik kita iki ya kudu berlatih supaya dadi wong sing pemaaf. Ono aja karo kancane satron. Perkara jajan piya-piya rauman kancane disatru 3 dina lambene dipincuk ra diomongi. Ana ngene iku. Ana sing nyatru kancane ta ora? Tukang nyatrunan angel mlebu swarga lho iki. Sapa? Gawene nyatrunan? Ndang tobat. Masa wahli swarga kok kancane do guyon kok lambene dipincuk dhewe. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Nek gone swarga iku penghormatane niku nganggo salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Salam. Lha ning kono do diuluki salam malaikat, diuluki salam kanca-kancane, dulur-dulure. Lambene dipincuk dhewe. Iki disertasi apa? Diusir iku lho. Bahasane apa? Diusir iku apa bahasane? Ekstra apa? Eksekusi iku dipateni, Nduk. Eksekusi. Diusir kok negarane malah balekno ning negarane liya iku bahasane apa? Apa? Iku Wis diusir ngono ya. Ya nan cemberut wae ning swarga ya. Wah iki ora ahli swarga iki, ahli swarga kok cemberut. Ya diusir kok akhire dilebokno neraka. Lahumul busyra. Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah.
Jadi termasuk ciri-cirine ahli swarga iku lahumul busyra, mereka mendapatkan al busyra. Al busyra iku kabar gembira, kebahagiaan fil hayatid dunya ing dalem urip ning donya wal akhirah lan ing dalem akhirah. Iki sing kulino rambine dikuncir dieling-eling ya. Pompong ijeh suwe uripe. Sapa mau? Aja ngono. Ngene ku ya liyane barang ya ana paling. Nihayat ora. Ape kandha iya nek pol tuwa dhewe do wedi. Wallahu ta'ala Gusti Allah yuhibbu iku ganjar sapa Gusti Allah. Wallahu ta'ala Gusti Allah yuhibbu iku ganjar sapa Gusti Allah. Al-musinina ing pira-pira wong kang gawe bagus biadil af'ali kelawan iki pira-pira penggawean. Ayusi tegese ganjar sapa Gusti Allahim ing al-muhsinin. Iki termasuk ciri-cirine ahli swarga. Ora iku tok. Ije ana meneh. Dan nek upamane asale nglakoni dosa, lah iki gelem tobat. Ana. Nah, asale ngamukan, cemberutan, tobat. Waladina lan wong akeh. Waladina lan wong akeh idza fa'alu kang nalikane nglakoni sapa alladzina fahisyatan ing dosa, zamban ing dosa kabihan kang banget alane kazina kaya zina. Dadi wong sing mlebu swarga iku ana sing ancen al-muttaqin, tegese ya ancen wong sing ora ahli dosa. Ana wong sing mlebu swarga iku asale ahli dosa. Akhire bertaubat. Waladina lan wong akeh idza fa'alu kang nalikane nglakoni sapa alladzina fahisyatan ing dosa. Aidzamban tegese dosa kabihan kang banget alane. Kazina kaya zina, matane wong, korupsi, ya. Audalamu tawa nganingaya sapa alladzina angfusahum ing pira-pira awak dhewene alladzina bima kelawan barang dunahu kang sak ngisore zina mengani ngaya dirinya sendiri dheweke iki tau zina utawa sak ngisore zina kalku blati kaya ngambung wong liya ngambung wong wedok sing ora halal diambung sak ngisore zina ora nyolong tapi gosop iku termasuk dosa lho ya. Iki ana budaya gosop iki. Ndang tobat to. Kok ora sida mlebu swarga. Masa kowe ape mlebu swarga diwantem serandal. Kok sik iki aja lebokno swarga. Nek pondok penggaweane gosop serandal. Ketembang serandal jepit. Protes aja lebokno swarga. Abet ora? Aja gosop. Aja gosop. Gosop iki termasuk dosa. Aku ya digosop kok. Ya wis dilatih dirinya sendiri. Biasakan tidak menggosop. Lenan gosop terima serandal ngono iso ngeteklek ya nang gosop jeroane kancane repot. Ana ngene iku. Kebangetan lah ya. Iki. Auzalamu anfusahum. Zakaru mongko padha eling sapa alladzina. Zakaru mongko padha eling sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Wa'idau tegese ing ancamane Allah. Orang-orang yang pernah melakukan dosa lalu ingat kepada Allah, bertaubat dengan taubatan nasuha fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura sapa alladzina
Fastaghfaru mongko padha njaluk ngapura sapa alladzina lidzunubihim krana pira-pira dosane alladzina. Akhire eling Gusti Allah njaluk ngapura. Lah iku ya termasuk wong-wong sing berhak masuk surga. Wa may yaghfiru dzunuba aila. Wa may yaghfiru dzunuba aila yaghfiru dzunuba. Wa may yaghfiru lan ora ngapura man bimakna la aila tegese ora ngapura adzunuba ing pira-pira dosa ilallah kejaba namung sapa kejaba namung Gusti Allah. Tidak ada yang bisa mengampuni dosa-dosa kecuali hanyalah Allah. Lane kita ora berkecil hati upamane kok ana salah njaluk ngapura. Lane ana nek gone keterangan-keterangan kaya ning kitab-kitab fikih nek ana wong gelem maca ilahilas tulil firdausi ahla rong bet bar salat nang maca ping 5. Lha iku apa? Iku dosane di ngapura selama seminggu. Ilahilas tulil firdausi ahla apal wala aqwa terus ala naril jahimi fahabli tau batau waghfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Iku nak bar salat Jumat diwaca ping 5. Nak nisbate wong lanang ya bar Jumatan, nak nisbate kowe ya nak bar salat zuhur. Ngono. Ilahi duh pangeran ingsun lastu iku ora ana sapa ingsun lil firdausi maring swarga firdaus ahlan iku wong kang berhak. Gusti kula niki nak jenengan lebetna swarga firdaus mboten berhak neng wala aqwa ala naril jahimi. Kula niki mboten kiyat nak jenengan lebokno neraka jahim krana dosa-dosane sanget kathah. Fahabli mugi maringi panjenengan li dhateng kula taubatan ing diterima tobaté. Mugi-mugi kula niki jenengan trima tobaté. Waghfir lan mugi ngapura panjenengan dzunubi ing pira-pira dosa ingsun. Fa innaka krana sak temene panjenengan ghafirudz dzambi iku zat kang ngapura dosa al azimi kang gedhe. Dadi iki pas kanggo kita-kita. Nak mlebu swarga ya ora pantes, ning nak mlebu neraka nggih mboten mboten kuat. Walam yusirru lan ora padha nglanggengake. Walam yusirru lan ora padha nglanggengake sapa alladzina yudimu tegese nglanggengake sapa alladzina alama ing atase dosa. Alama ing atase dosa fa'alu kang padha nglakoni sapa alladzina. Bal aklau balik padha njabut sapa alladzina anhu sangking mereka tidak terus-menerus melakukan dosa. Bahkan ketika mereka mengerti bahwa itu dosa, mereka langsung berhenti dan bertaubat. Iki ya termasuk wong-wong sing berhak mlebu swarga. Wa gumtawi alladzina ya'lamuna iku padha ngerti sapa alladzina annalladzi ing sak temene barang atau kang padha nekani sapa alladzina atau kang padha nglakoni sapa alladzina hu ing ma atau kang padha nglakoni sapa alladzina hu ing alladzi maksiatun iku dosa. Maksiatun iku dosa. Lah iki termasuk
wong sing mlebu swarga iku ana sing krana muttaqin ancen ora tau nglakoni dosa, ana sing asale nglakoni dosa ning bertaubat tobaté diterima. Iki kita kira-kira potensine kowe mlebu swarga nomor 1 apa nomor 2? Karena muttaqin apa karena diterima tobaté? Nah cara kula nomor 2 lah diterima ya alhamdulillah. Oh barang nanti diuga subuh-subuh ya do malor. Nah tangi sadurunge subuh apa subuh jam malor? Ya nomor 2 lah ning muga-muga diterima. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.